Sri uning mustika tuban labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya angus prasetya anandur pranti Adipati Tubian monggo Pak Jare Sri uning mungkaning ati wangsa pati nalika enguni kapupuhing Madyalaga dobrang tanding lawan Minajingga katresnane Wiratmaya tinampi dening Rara Sriuning senadyan lekasanira prapteng kalena alapun negara Sri uning mustika tuban labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya prasetya anandur ranti Sri uning jatan grahita kang rineta kadenge Putranira sira lawe Adipati Tubian monggo Pak Jare Sri uning putraning abdi wangsa pati nalika enguni kapupuhing Madyalaga dobrang tanding lawan Minajingga katresnane
sanira prapteng lena alapo esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek isih tak sayang mubeng-mubeng mider anggon ku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepang kekencangan tak rene saka ngoceh dheweke ngalih pensoan monggo Pak Lurah elok kae tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding slirahe ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mandang atiku sansaya datra tak seranani senepikat pulut ing benda Sinul laras buat om sama tante yang dari Batam sugeng ya saken Bang Nano ndang beksa mriki Pak Depodo Pak Jogoboyo masuk esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepang kekencangan tak rindih saka kadewan sarawi ngoceh dheweke ngalih pensoan elok kae tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komen seret ireng
Ireng tak sawang tambah manis Ibu bunga yen lakon nyandeng selirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang ngandutut ati kepranan ora mendung ati kesan sayang datro tak seranani senepi katulut ing benda sembah nuwun Mas Somo Bisa joget dan joget. Masih bersama Sinularas. RTD 4 RT 5 mana ini? Mas RT Kliwon, Mas Bayan Ranto, Mas Parno. Monggo Pak Jamin. Urip digawe seneng. Duete karo Alhamdulillah Mulan. awake dhewe jadi paling sehat. Mulan. Boyang rasane pikirku nalikane sepisan ketemu Rena wengi ora bisa turu anane mong kelingan siramu masuk dewulan. Wong gandrung ngalor idul anane mung linglo banyu bening disapa yuyu Kelambi kuning. tansah eling sliramu wong bagus Mas wong aneh kepiye rasa atimu ati iki ora bisa lali tresnaku tan bisa den selai Bayan Supri iki yo pinter kok emo. Well. Sogone kancane goleke sinden sing apik-apik ning gone wong liya ya sindene awuk-awuk. Iki gawane papeng dhewe kok. Padahal iki yo gratis iki. Ha iya. Kabeh request yo Rin ya. Ora digratiske sesuk tak demone. Ayo. Masuk. Bunga rasane pikirku lan kelingan lakon uripku. Monggo Mas Dodo dirahapi. Rino wengi tak impi-impi nganti kiamat bakal enteni. Masih bersama Sinularas. Gong Sripit. Pangarso pun Batang Sepuh Bapak Bayan Supriyadi. Bayan Bagus. Tur wonge lugu. Mas Tarto, Pak Sari dari Jawa Seni Datang. Penggemarmu di senggol-senggol Rin. Mbak Sali, Mbak Eni. Masuk. Boyang rasane pikirku nalikane sepisan ketemu Rena wengi ora bisa turu anane mong kelingan siramu Apa jenenge wong
den selai. Tak ben somo. Siap. Sing duwe gonggo kon nyanyi sekali-kali kon nyanyi. Ya. Budak kok. Ya ya. Watuke seliring kok iki. Adikku lanang kuwi. Mas Pono, ompake kangen ning ati. Oke. Kok wani nek ngeru. Yo Mas Brewo, nyanyi kene. Nang cucuk jas kok Brewo. Jase tak dicopot. Rino wengi tak impi nganti kiamat bakal tak enteni. Mas Yano yang ada di Bogor, Monsa 87 Mas Harno, juga Anto Wijoyo. Selanjutnya Rini. Monggo Mas Sukar, mantan anyar. Yo, joget. Rahmat Haji di Kalimantan Selatan. Ya, Pak Saleh juga di Kalimantan, Bunda Kartini yang di Sulawesi. Selamat malam. Mas Grandong, Pengkok Mania. Masuk. Sawindu suwe lawase. Kowe lunga ora pamit aku. Duh wong ayu pebojan Saja. Monggo Mas Juput, bengkele gawe motor. Tan kantor Mas Kancil. MC sing lagi ngetren. Rasane ngatiku awak lumrah ra bisa turu wayanganmu ngerindu atiku ya Rina wong tak anti-anti. Tunggu kowe balik. Rasa kangen ora bisa mari. Among sira kang bisa nambani. Mas Parjo, jurakane luku yo, joget kene. Ah, dengi gundal ledek teko daerah gunaku kono kok. Ya iya. Monggo lanjut. Dewe sisan. aja semalang wong bagus terus aku kira bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Matur nuwun, Mas Hansomo, Dakata Wangsul. Siap. Ayo Rik. Sinarengan kalian pagriban karawitan Sindularan.
Noto Wilujeng Rawuh. Wis ora krasa lewat pangkangan aku titip sayang tresnaku ning sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mongkon sesetya ngenteni beline endah manise esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Wis banyu kang tumetes dadi seksingan nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu Sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak empet agawe lara dagingku liwat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rino wengi eya eya oh iya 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 eya Rindu eya oh iya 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 lewat pangkangan aku titip tresno apa pancen sliramu lewat pangkangan aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni beline endah manise esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. gongeng. Dari pengak limpun kau ngajak bobo. Bayan. Mas Gapeng. Dari pengak. Masuk Kurang opo aku iki dadi wong lanang. kurang apa Kurang opo nggonku iki andung tresno ning nyatane ning nyatane siramu larani ati ati tatu ati tatu
wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku Pak Bayan nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke tresno kabeh Pak wis milih dadi bojoku apa bojone kabeh Pak gak apa-apa aku kula bali mung gawe kelaning rasa tresno Pak Bayan gak iso jaga wis milih tresno aku apa dheweke tresno kabeh ya Pak wis milih pripun dadi bojoku apa bojone lorone gak oleh kok Pak bali mung gawe kelaning rasa tresno Bang Nano gak iso jaga sing tak suwun mugi paringana eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajapku rena wengi bola bali jok gawe larane ngati Bang Nano aja gawe larane ati lho ya kurang opo aku iki dadi Pak Bayan kurang opo nggonku iki antuk tresno ning nyatane sliramu ati tatu ora bisa mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yang nyanding wanita liya wis milih wis milih tresno aku bola bali mung gawe kelaning rasa tresno sliramu gak iso jaga ya wis milih tresno aku apa dheweke tresno kabeh Pak aku wis milih Pak dadi bojoku apa bojone gak iso milih aku Pak bola bali mung gawe kelaning rasa tresno sliramu gak iso jaga sing tak suwun mugi paringa eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem
pangajap rina wengi bola bali cok gawe larane ngati Sopo kae rene dan suwe. Suwe-suwe merek kenter lho. Kawin apa kaya. sapa kae rik mong ngembang bakung saja ngawe-ngawe ireng manis lamun mesem hatiku kesengsem asik yo Semano saja ngawe-awe nambahi kangenku yen tanebe anggen mung kerasa ngatiku sana monggo Bulan iya ndang ngono muduno lan wingi warna gak kan dikai wiri-wiri ngolak medun ndang oh kalau sing akon Pak Peng Pak Peng dirusi sik ngolak medun digendong mongko setiaku atiku kepengen lalati siramu yen tan bisa aku lila ing nguruk bentala laras
Monggo sapupuh Gagat Tenjang. Gak apa-apa. Ya. Sing Aman, joget sultan-sultan kabeh. Sapupuh Gagat Tenjang kok. Wis, Mas luar Nano. biasa. Wah, bulu diukat Mongko setiaku hatiku berputar-putar dan pengen lalati seliramu bisa Karmen dekat men. aku lila Yo bablas Gagat Tenjang. nguruk pentol mulan Pulang Gagat Tenjang Biang Sangak Mania Karmen, Karmen. itu Mas Noglok iya kanan kiri kanan kiri kanan kiri ayo masuk Gagat Tenjang wajib bangun ungun-ungun Pasar. somo joget ayo terus ngalamun bro dibanding embun Pasar. Ada Mas. ingkang mawe daya urip besar kudu mati Surya Chandra Kartika Amangkudaya Saya mantan jagung keas manis pasti mohon kasih saya tinggal mau suci. Pak langsung Sinu laras gong seribit ARS Mas Olo HPS Mas Iwan mendengar setia HPS menyaksikan, selamat menyaksikan. Angga Pak Depodo masuk. Sewindu suwe lawase Lawe lunga ora pamit aku Oh iya iya, oh iya iya. wong ayo papujanku Ati susah mas, Ati susah mong kangen sliramu katresnanku ora beda rasane ngatiku. Awak lungkrah gak iso turu wayanganmu ngeridu atiku. Rina wangi tak anti-anti Aku tetap monggo kowe bali
rasa kangen ra bisa mari Among sira amung sira kang bisa nambani ae Sinularasi akhir umur uluk rumangsa do kaul. andani ae Nang dina dek iki petuk liyane. aja sumelang wong ayu tresno iki ora bakal ayu oh iya iya ora suwe aku bali bisa sumanding ana Anak wedok Dek Stinduk Jarton kopro karo Mbak Rini yo, Nduk. Dek Trimende Bunda Giarton Mami Ase Mbak Esti Mbak Tukini juga Mas Grandong Pengkok Mania Bang Renzo Mas Gedok Pak Salim Pak Desalio Wilujeng midhangetaken Anto Ijoyo. iya Bunda Kartini selamat menyaksikan masuk sewindu suwe lawase kowe lunga ora aku wong ayu hati susah asik ya kangen sliramu Ana di mana ana kambing saja. Dereke Pak Guru. Rasaning atiku awak lungkrah gak iso turu bayanganmu apik greriku atiku monggo rina wangi tak hati-hati monggo kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira Pripun Pak Depodo bisa nambani Mas Rano awak meriyangi sawer ini mari tenang jebule Maksudnya mari kita berbuat. Mari, kok piye to, Mo? Berbuat Iki kebaikan. maksudnya iki bar ngene iki joget nyanyi keringetan, priyange ilang, ngono lho. Oh, tak kira. aja sumelang wong ayu tresno iki Ora suwe aku bali, bisa sumanding ana ing sisihmu. Ernest, I love you Ernest. Ernest dan Belinda. Salam kembali. Ae. Sekarang Ae. Mas Tri PSG. Pak Murawani. Masuk. Ning terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku nglalekake Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiran bakul pecel. Pripun, Mbak Ono Rini? ing pinggir prapatan. terminal Madiun Ngawi nggon Nggon dolanku ora bakal aku
kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping, ora ketokan. Itu kuda lumping, kuda lumping, ora katokan. Yen aku kangen ini, kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Isik to, Mas? Yen aku kangen, Piye? kangen karo sliramu, tak elus-elus Apane? fotomu ning Oh, foto. atiku. Apa kowe ra krasa tak sawang saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kaya paneng sinul laras. Video syuting HVS, sound system ARS. Bose Tarno ndang ngombe. Masuk. Terminal Medion Ngawi, nggon dolanku ora bakal aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiman bakul pecel ana ing pinggir prapatan. Terminal Medion Ngawi, nggon dolanku ora bakal aku nglalekake. Biyen jaman semono Kang Mas janji Piye diajeng rene? karo aku, Ora. nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping, ora katokan. Itu kuda lumping, kuda lumping, loncat-loncatan. yen aku kangen dene, kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen, Piye, Mas? kangen karo sliramu, Mbok kapak ya? tak elus-elus Apane? fotomu Oh, ning foto. atiku. Apa kowe ra krasa sawang saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak beten saben dina ra bakal ilang Ora. namamu di hatiku. Nggih, ngat. Oke Mas Gomblo, Mas Dika. Hey. Iki suara ketemu adikku Rini. Ya, ngadeg-ngadeg. Oke Pak Depodo. Masuk. Biyen aku lawis kondo jroning babasan Ayo Bos. kebak ing Ampun, nih, panggoda. Buwe dijak sisan. Babasan panci Geret. pangklo. Ayo, Mbak.
tanpa perpeteng dedekan rinoso Durakamu piye ri Aku pancene beda nek biyen apa saiki ne apa Mas Peng ayo joget kene Pak Depodo salin sloga nek biyen tresno saiki dak siap Mangerejo niku wong ayu mbok aja bingung tumlawo sak tamaan jatuh aja kok kelangan petung dalak-dalak wakasaning urung iki mau ngono Rin aku Pripun, ki Pak suwe Dik? ora ketemu karo adikku Rini kok awak mriyang piye to Mbah Nano so Lah iya ketemu toh. kok awak iso sumuk Lah. Berarti mau griming-griming arek budal. mumpung ro budal kok budale ngulon kan karo bareng Pak Peng Lah iya toh. mumpung ro buka kaji ya perkara budal dipikir keri ya Pak Peng Loh, kaji-kaji, budaya-budaya. Ibadah, Rapopo, ibadah. Tidak boleh berpengaruh itu. tidak Loh, boleh Iya. kita nakal tetap nakal Nah, gamelan budaya Jawa loh ya. Betul. Ya. tingkatkan kenakalan tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu sliramu kang setuju tetap tulus ngrenggani jiwaku. aduh wong ayu Nalikane sepisan ketemu. Ayo Pak Dukun. Aneng sribet Gawang-gawang. gawang-gawang angel dilalene yo cayu yo Aduh, wong bagus. Aku kan orang bisa lali. Kangen ning atiku. Kaya-kaya ngenteni tekamu. Ya Pak Depodo ya. Hey, hey. amarna dadi srana usana Pak Endang, jamu kesehatan ini yang ngene iki. Ndang maju kene. Aku ngenteni marga eling mring janji manismu. Kapan aku bisa nambani rasa kangenku. Ayo Ri.
waya wengi dan krimis kawis suwe banyu kanggo mates dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani tegon ninggalake aku suwung suning uripku yen ora nyanding sliramu sumilire angin tansah nutut kalbu rasa kang tak empet agak lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang goyang rino wengi ayo Mas Tri ya Allah Rene Goyang PSG. PSG mania ayo Pantri Kuala Lumpur. tembang Woyo woyo sliramu wis ora tresno terima kasih aku titip sayang tresnamu lan tresnaku ayo ora bakal ilang apa-apa pancen lali apa pancen wis ra ngerti saktenane aku ngenteni beline endah manise esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku yo Sidul Laras Mas Herno yang di Mojosongo Monsa 87 selamat mendengarkan Konco Rondo Rini Wulan biyen aku wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong tanpa apa kota dadak kang binasa Kepiye napa saiki apa Sidul Laras sliramu salin slaga kepiye tresno saiki desio ayo dolan wong ayu banca bingung omawon setambah jantung kaya wong kelangan betung gelak-gelak sak temahe burung lah ya tak pikir sing gawe lagu ki sakjane ya bener ning kok ning tak pikir-pikir sing nggodhoi sapa ora mudeng sing godho kirik ngendi ya menungsane sing jarak kok gagas monggo tasuwun loh Ayo Pak Dinoto Jalani janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus nranggani
sajane mau dinyanyi karo Mas Podo nek baleni nek pamundutan. Bebasan wanci pangkon tanpa apa patang jaya tani rasa apa majelis beda dewi yen nopo saiki ne apa kaya wong kelangan petung delok-delok saka main urung iya bener nganggo ae soalé jopo ya nganggo ae kok ayo ya iki tutup tasuwun sliramu lali janji setiamu tresnaku kan satu tetap tulus ngerenggani jiwaku Langsung Mas. Ayo Mbak Rini. Jurakane wuku yang gereng darah kelayu. Grogol. Ayo Jo. Ayo Mas Karmen. Jundo mentul kangrinanggo sak pucuk ing rikma selendang kuning wis sumampir ana ing pundake ayune kang jiwani adune Mas Putri Sukmawati kandhang luwes sirone Mas Putri kang utame aku ra bisa lali
spesial buat Mbah Harno jurakane semongko. Ya. Sesuk aku disangoni ya gelem. Semangka ya lek somo. Mas Karmen jurakane pupuk NPK darene. Masuk. Jundo mentul kang renanggo sak putu ing rekmo selendang kuning wes sumampir ana ing pundake. Pak Denata wis tinggi. Ayune kang jiwani adune Mas Putri Sukawati kandhas luwes sirone Mas Putri kang utame. Duh kusuma sira kang mas papujane ngati yen